Iki badhe tanglet ngapunten. Monggo. Wonten rencang kula ndugi krembung pas kula ngopi. Ya, pas kula ngopi ternyata dia punya pemahaman kali kula. Pemahamanipun ngeten. Pokoknya aku ahli sodako. Masalah sholat gak masalah, digampangaken niku pripun? Penjelasanipun niku kula kajenge jawab mboten mantun. Pripun? Nggih. Ringkes Nggih. seneng sedekah tapi gak sholat. Nggih. Pertanyaan liya, ya napa wong niku poso tapi gak sholat? Ya mirip-mirip ya. Nggih. Utawa ana wong sholat fardhu 5 waktu iku alasan utawa gelek gak sholat gini lah. Tapi nek sholat sunah semangat. Niku tandai nafsu. Sedekah isih nafsu. Polae napa? Islam niku enten hablum minallah, enten hablum minannas. Ini saling melengkapi. Gak oleh hablum minallah terus gak digawe hablum minannas sing penting apik ambek menungso. Gak iso. Hubungannya ambek Allah ya Allah. Niki kudu ganteng. Dan ini saling mengisi, saling melengkapi, saling menyempurnakan. Nek kon poso gak sholat, poso elek nafsu ya. Kon sholat gak poso, sholatmu sik nafsu sik elek durung ono asli. Niki saling berkaitan berkelindan. Niki ono hablum minallah, hablum minannas. Makane sholat iku taksa anil taksa tanha anil faksa wal munkar. Niki hasilnya ngono. Nek sholatmu apik engko ngonone ya apik. Engko ngomongmu ya apik. Engko ambek tanggamu ya apik. Mari sholat, assalamualaikum nganan, assalamualaikum ngiri. Ini menebarkan kedamaian, menebarkan salam. Mari sholat delok tanggamu sing gak duwe kok. Delok tanggamu sing kurang kok. Makane dari sisi niki mari sholat. Sing gede kudu welas nang sing cilik kudu hormat nang sing gede. Ya, ini sosialnya. Nek salate dhewe hubungannya ambek Allah. Gak iso. Kadek salat-salatan. Pokoknya aku ambek tangga apik, ngomong apik, sedekah apik, gak iso. Berarti sik nafsu kabeh. Ini saling berkelindan. Nek bening temen iki kok iso mbunder apik. Gak iso tugel-tugel ketara sik nafsu. Saya kira jelas biarkan sampean kembangaken dhewe. Agama iku ya gak mek aturan nang Allah tok, ya aturan ambek manungsa. Makane wong bijak nek bahasa Arab kira-kira nggih marifat. Iki ro, aku iki sapa? Aku iki anak, ya apa kewajibane anak nang wong tuwa. Aku iki sapa? Aku iki tangga, ya apa kewajibane tangga nang tangga. Aku iki sapa? Aku iki murid, ya apa murid nang guru. Aku iki sapa? Aku iki wong tuwa, ya apa kewajibane wong tuwa nang anak. Aku iki sapa? Aku iki umat, ya apa kewajibane umat nang nabine. Aku iki sapa? Aku iki kawula, ya apa kawula iku nang pangerane. Iki mbundek. Gak dicoba se. Berarti nek dicoba se pincang. Sholat fardu ning enggak, nek sholat sunah, tarawih masalah dhuwur gak sembahyang, ketara nafsu. Posoan iki lho. Dhuwur asar gak sembahyang le. Tarawih melok gethu. Ketara nek nafsu. Durung murni ikhlas temen. Iki berkelindan, gak iso dhisikno sunah karekno fardu ketara nafsu iki. Nah, iki berkelindan. Posoan, poso mboten, raweh mboten, piye bae dicet. Iya. Iki guyon apa ya? Iki guyon-guyonan iki. Karena si malaikat kaplek kontol. Lah riya yaiku Idul Fitri. Sing balik fitrah apane?
wong gak poso. Nggih. Gak mungkin riyo nek gak poso. Gak mungkin merdeka nek gak berjuang. Gak mungkin enak nek gak soro. Gak ono wong iki terus gak poso riyo gak ono. Berarti mboten saged riyo. Gak iso itu riyo itu jenenge. Tapi nek atome dicet yo. Omahe cicet yo mbok ngono. Berarti anu ya sing gak ada riyadin itu yang ahli poso. Ya iya. Gak ngarep merdeka nek gak berjuang sih. Ya wis ngono tok. Nek awakmu kepengin riyo ya poso. Nek awakmu kepengin enak ya berjuang. Engko kepengin nikmat ya soro. Ya wis mesti iku. Gak mungkin gak. Karepku iki gak soro moro-moro enak. Nek kepengin dhuwitmu akeh nyambut gawe ya. Karepku gak nyambut gawe moro dhuwit akeh. Udelmu bodho, Mas. Iki cerita lucu ya iki. Iya. Wonten posoan. Ustaz Udin iki kali Soleh. Udah janjian. Tutuk aratan jalo tundongan ten mampir teng kene warung kopi. Ya apa jane? Tutuk kene ngene ya Din. Wis kono pesen kopi. Wis batal poso. Wis pangsul magrib tuh mau buka. Wong loro niki kula oleh guyu yo napa. Mari wonten jamaah magrib. Niki ngimami, niki makmum, niki guyu kekel-kekel terus sing ngenten. Lah iya, ngene yo ngimami, wong mau poso mokel wong loro guyu kekeli. Yo napa tri? Tunggale. Dadi ana ujian ngene iki. Ae rada ane iku. Rada miring titik lah. Sing ngongkon kiai ini. Ayo ngombe, Ramadan iki. Ayo ngombe. Disentak. Begitu arek ngombe kiai ini sing nangis. Kon niku wedi aku gak wedi Gusti Allah. Pengen iki nurut nang Ustaz Udin, gak nurut nang Allah. Lah, sapa Udin iku ngene? Kawula padha. Lah kok gak nurut pangerane Udin, kok nurut Udin. Oke? Bisa ya. Bisa diterima lah ngono. Kok iki kok kaya iku mang mek sedekah tok gak salah. Lah kok iki kok ngapiki wong, kok gak ngapiki pangerane wong. Ini maka Islam itu ada dua aturan. Ada hablum minallah, hubungannya dengan Allah, ada hablum minannas, hubungan sesama manusia. Mugi-mugi kita diparingi kiat, Amin. sae, Amin. hubungan kali Allah, Amin. hubungan kali sesama